warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu alaihi Bismillahirrahmanirrahim. Wa hiya tariqati wasilatul kasbil batin. Jadi lantaran wasilah kebukaan hati au wasilatul ilham atau wasilah lantaran pengetahuan ya ar-ruhi mariru alladhi yablughul insan saking sing oleh nekake pira-pira manungsa. Jadi sing namine wong entuk kasyaf atine kebuka niku menurut Imam Ghazali unsur indra yang keenam, yang menurut wong-wong ahli filsafat niku ana 5, tapi bagi Imam Ghazali berpendirian ada unsur lain yang lebih hebat. Apa? Ati. Nah, niku sing nangkep wilayahe di luar kekuatan manusia yang disebut Tuhan, yaitu Allah Rabbina ilah. Nah, jadi pangeran itu sesembahan seseorang. Artinya apa? Ada kekuatan unsur-unsur lain selain kita. Manusia itu punya unsur sifat kelemahan, itu sadar atau tidak diakoni. Mau nyebut niku warna-warna. Faktor unsur di luar kita antara lain ana wong kaya yen ora duwe seperti berarti kekuatan mau ning duwe. Ana maning sing nganggone keris amar ora duwe keris kaya lha niki faktor unsur liya kecuali dirinya secara tidak disadari itu selain dirinya ada. Nah, anane niki warna-warna. Nah, menurut Allah niku ilahin nas, Allah itulah Tuhan pangerane menungsa. Nah, mulane unsur ketuhanan niku utawi kepangeranan bentuk nami beda-beda tapi faktor hakikat sama. Artinya mengakui dirinya itu perlu orang lain atau bentuk lain untuk dirinya. Ayat niku. Jadi sing dipun maksud Imam Ghazali, faktor inilah yang sangat prinsip. Faktor lain di luar kita. Butuh ini, butuh ini, butuh ini. Nah, sehingga unsur ini merupakan wasilah untuk bisa komunikatif atau mediasi. Minta pertolongan, minta kekuatan, minta apa saja yang dibutuhkan manusia. Lah niki pun sebab wau sing iso genake atine. Lah yen men ngerti niku dibuka namanya kasyaf. Untuk pengertian ini hati. Nah, namanya formulanya istilah pun sebab unsur ini, faktor ini secara hati pun sebab komunikasi mediasi ya di dalam hubungan seseorang kepada unsur lain, bagi kita Allah. Nah, dikatakan ini wasilatul ilham ruhi untuk mencapai kepada Allah pada ringkese prinsip dawuh Imam Ghazali yablughul insan untuk mencapai kepada Rabbnya yaitu Allah niku napa sarane bitasmiyatin nafsi wa tadhirul qalb. Jadi jari teori ini Qur'ane wonten, betul angel kok. Men iso komunikasi dengan Allah itu alate ati. Wasilahe mboten nganggo jasa. Gembur-gembur mone Allah tapi jerone lakat namine wong sing maring Allah, wong sing ngucap la ilallah
ucapane bil lisan. Wong sing ngucap kalimat la lisane tapi atine klelen. Niku pun sebab wong pada baik orang undang utawa nyebut Allah. Nah, milo strategi kita, cara teori ilmu neng agama utawi Islam itu sudah memberikan petunjuk. Jadi mboten barang sulit. Angger ngerti weruh ana sing bimbing, sinten mawon bisa. Jadi aja ngomong ya kae, kiai orang mesti kiai kadang-kadang orang bisa kok. Ya kae orang sing langsung nampak kaya niku Rasul. Liyane Rasul pakai lantaran. Sinten Nabi termasuk Abu Bakar, Umar, Utsman. Niku boten langsung. Boten. Kalau ditinjau dari segi latar belakang kehidupan, sinten niku sahabat Umar. Boten ngandel maring Allah. Nentang. Niku sahabat Umar. Bilal, sinten niku sahabat Bilal. Oh, orang percaya kanjeng Nabi, orang percaya maring Allah. Seorang budak. Niku kabeh sebab napa enten petunjuk. Nah, wasilah sing nuduhaken Rasul, asale Rasul sing Allah langsung. Niki supaya urute dipahami. Jadi kuncinya nang kanjeng Nabi secara individu Allah kepada orang itu lantaran Rasul. Kaya niku. Bisa ngerti niku ya Imam Ghazali sebab sing nuduhaken kanjeng Nabi mengisore orang baru kanjeng Nabi Imam Ghazali. Wonge namine mursyid guru sing sinten guru terus nganti kanjeng Nabi. Lah mulai menurut Imam Ghazali ngendikane la yumkinul usul. Beliau sudah berpengalaman dengan ilmu sejarah disiplin ilmu, tapi baru merasakan oh iya jadi perkara sing lakoni amale apapun yang saya ketahui dengan dasar ilmu, tapi memang benar roh itu fungsinya prinsip pokok. Sehingga beliau menyampaikan pendapat la yumkinul usul dari Imam Ghazali. Orang mungkin hasil oleh wong komunikasi mari Allah termasuk sembahyang wong lagi komunikasi. Zikir lagi komunikasi. Apapun yang kita ikuti perintah Allah namanya sedang komunikasi. Hubungan. Bisa coba nyambung. Kita tidak orang pinter dong, wong bodoh kayak kenal oleh. Aja ya kaya aja. Kira-kira kalau terus terang omongan ini ditangkap nyambung betul. Nyambung pripun? Kudu kiai ini apa kudu sarjana? Semuanya. Sebab kesian ngomong ya ya aja. Wong niku menungsa dikai akal. Siapapun orang sebodoh-bodoh orang akal enten kehebatan. Kalau nanti cerita anak wong sekolah Bibel SD maning lulus yang merasa sekolah nomor 1 kaya apa nulisnya nomor loro kaya apa betul Pak. Tapi wong mau wong wadon gone godhong jati kula kan tau cerita. Godhong jati niku wong kedua ndek mlaku gambar wong liwat Amerika. Barang kula satu akad ketemu Bu bed di betok putih pun detak sakti. Godhong jati niku kemudian zaman kula cilik. Kowe didol ditak mubeng. Sing wong saiki tak ngerti liwat ya. Niku ditak digendong barang wis kula takon. Niki loro napa tumbas pados tengalas. Berarti loro ora to. Barang wis dipak niku didol. Lah kula takon sadene pinten sampeyan. Lah kula berpikir, ki wong nulis bisa maca bisa tapi bisa ngitung cara loro duit. Iki kula ngomong, nyambung betul. Lulus SD bae, tapi ngitung duit loro pati pinter. Kira-kira sampai panolak apa ngandel teman? Ora betul. Podo itu bisa loro duit. Sampai panolak? Iya, niki kadang terus terang. Jadi aja anak omongan niku, jadi wong mau kaya niku Allah sing memang kaya niku. Uteke jalan. Lah niki sing kaya niku pun sebut teorine namanya insight.
kejiwaan yang secara tiba-tiba mendapat dari Allah. Siapapun bisa. Oh ya niku hewan bediwe semacam itu. Kula kan ngomong hal-hal Allah untuk memindahkan kepada makhluknya bisa, termasuk hewan. Sampai berwaya dadine ceker-ceker nih kan apa? Mbok pikir misalnya ya anak ceker-ceker apa gatel sih dan sampai gatel boleh apa ya? Nah, niku cerdas. Lah niki kalau mikir bisa ceker-ceker. Jebule punya keinginan mendapat makanan. Niki kok kaya niku. Iya, nikulah perasaan ruh yang dia berikan makhluk oleh Allah. Nah, kalau cerita balik namari manusia, apa mana manusia? Wis nyambung. Nah, jadi nek kula baleni omongan aja mene kaya kae aja. Lah sampai merendahkan daripada unsur kekuasaan Allah namanya omongan itu bahasa kita namanya istighfar. Ngeremehna mari kekuasaan Allah. Lah niki yen diterusna bisa makhluk istihza. Ngina mari Allah. Apa kuwi Allah? Mulane hati-hati. Lah sing ngomong kaya kuwi wong sing wis tangkil lah kula kan. Tapi gara-gara orang ngaji. Omongan itu berbahaya sebab ngeremehna kuasane. Ngeremehna nganti beli. Ngeremehna ning sifate Allah niku setengah dari rusak tauhidnya. Lah kok lebih jauh istihza, nolak. Wah berbahaya. Mulane perlu ngaji niki, nak wong repot ora bisa ditinggal sebab dikhawatirkan seperti itu. Dudu mone dadi mursyid gurune murid akeh tuh. Wala salamane. Betul yo mursyid guru dadi sing ngaji lan apa anak itu urusan. Yo niku hanya kewajiban tak. Yo niku sebab yang wis kaya niku bertanggung jawab soal guru orang lain orang main berdoa. Jadi soalnya bahayanya tak mereka. Mulane wau dipahami bener sebab menyangkut rohani. Ye orang paham bisa wau terjadi. Muncul yang lain, angger wong mau dudu wong bodoh bisa terjebak istihza, wong pinter bisa terjadi. Ngeremehna bisa terjadi. Apa? Seperti orang bodoh. Zamane Nabi wis ana, zamane sahabat pernah, zamane Sultanul Aulia pernah, nganti saiki. Justru cilakanya bab guru bodone, cilaka apa sih utawi terangsane sebab ilmune. Niku. Jadi nak Quran lengkap. Tapi penjenengan tinggali afara'aitan nas ya telengan kemenukan afara'aita man ittakhadha ilaha wa telengan ke wong sing oleh ibadah nuruti hawa dudu nuruti Allah. Niki kan zamane Kanjeng Nabi ayat ini. Berarti saat itu Rasul ada sahabat yang melakukan pekerjaan nuruti hawa, dudu nurut perintah Allah. Sing nurut niat kaya niku dudu cangkeme atine. Bisa mereka terjadi, ya terjadi kaya niku. Mulane niki perlu dipahami. Mulane menurut pun Imam Ghazali yang beliau alami dengan cara ilmunya untuk disiplin melakukan amalia sebagai orang mukmin baru menyadari, oh ya benar. Berarti jeroan penting. Nah, niki Imam Ghazali ini kan ngendikane la yumkinul usul. Ngendikane sehingga beliau menyampaikan innal akhassa fi hadhihi thariq secara spesifik khususiyah tarekat utawi dalan ini perkara yang prinsip tidak boleh diabaikan. Niki Imam Ghazali sing ilmu syariat itu dadi hujane wong manusia. Ya lane hujjatul Islam. Hujah ulama niku ning Imam Ghazali sebab alim pinter ing dalam ilmu syariat. Baru menyadari memberikan kesadaran pada beliau orang bisa ilmu yang orang bisa hasil salah gini rohnya orang iso nata.
Kaya niku la yumkinul usul. Nah niku secara akhas spesifik. Nah, mulane Imam Ghazali dawuh kalau ora cukup bintali, ora. Sebab bahwa inna akhasa fi hadhihi thariq satamane secara spesifik khususnya dalam sing diambah dening wong-wong sufi niku napa? Roh setelah syariat mengetahui bintali artinya kelawan ilmu ora cukup. Niki sing dawuh Imam Ghazali setelah beliau mempelajari Quran hadis kepada guru-gurunya dengan yang benar-benar beliau berhati-hati melakukan amalia ketaatan baru beliau menyadari nah biografi ini kaya niku. Nah, mulane sejarah Imam Ghazali ngendikan wonten wau bal bil tauhid ora cukup ilmu tapi kudu dibarengi karo rasa apa roh. Rasane wong sembahyang, rasane wong zikir niku ana. Lah saiki koreksi pintu niku rasa roe ana. Rasane napa sampean lagi zikir. Gantinane anggo sembahyang rasane nopo? Enak. Alhamdulillah. Lah niku sing dadi pelandasi niku Imam Ghazali niku rasane ladzatun. Jadi wong ibadah zikir pada dasarnya asas utawi pokok daripada orang berzikir al-halawah wal ladati. Rasane enak, nikmat. Lah engko berkembang sebab asale ngrasakna zikir. Lah engko berkembang yen wis dadi ahwal, engko nang sembayang enak. Kaya niku. Dadi kok lewat langsung sembahyang tok ora lewat zikir ora bisa. Sebabnya takone, sebabnya iya, sebab zikir itu adalah kalimat yang benar-benar merupakan suatu dasar fondasi apa tauhid. Lah yen ana wong sembahyang dasare langkah tauhid mana bisa orang bisa melakukan sembahyang enak. Sebab enak itu dasarnya iman. Iman kok nggone nang ati. Kaya niku urute omong kaya niku. Dadi yen dicegah, yen wong apapun ibadah jero langkah dasar iman ora bisa enak. Anane rusuh sembahyang agak kebra. Ngaji ora suwe itu kan ora mandeg. Sampai tahu kayak apa panganti saiki sih kayak apa? Tahu kok. Wis maca Quran wae, iki wis waktu. Wis maca Quran, lha kok maca Quran ada piye? Niki go ukur persentase iman itu sejauh mana wong tok repot paham. Kaya niku lho. Dodo kira-kira ana dasar kaya niku. Dadi wal khalawa niku enak. Wa ta'addudu lan lesa. Kowe pikir kok akhire labete merono. Lah niki kok berkembang. Ning sembahyang, ning sedekah, ning umroh walau engko kaya niku. Sebab niku dasare mari kalimat thayyibah iman bisa nek rasakna enak kok taat mari Allah wong iman. Dadi umpama ana wong yang menyangkut masalah harta benda, wong iman harta benda langkah nilai. Dan ini mengatakan iman karo sejuta luwih berharga sejuta sebab jero langkah tidak pasti jero apa hati ini langkah imane. Jadi ini lebih mahal itu. Wong demen kan langkah sayangi siapa-siapa lah nganti kadang-kadang dunyawa gada-gada wong sampai ana wong mati pacaran terus sampai dibunuh. Nah kan nek kula rasa kok saking demene. Berarti ada yang demene sewa, bela marinya nilainya roh itu lebih. Loro duit dilawani mateni wong kansa batin sebab barang pilih-pilih nganti kadang-kadang sedulur kowe koyo niku. Malah namanya kalau nang TV, bokene gara-gara warisan di nang TV. Niku berarti apa?
Itu karena kosongnya daripada hati yang diyakini yaitu Allah. Nah, mulane wau sebab ora cukup usul maring Gusti Allah iku nganggo ilmu bal bitauqi. Wis dao niku dadi akwal, tingkah laku, perbuatan, watak. Dadi ora pura-pura. Kita ngomong kayak ini, kita punya kepengin endolin duit. Orang karena temporer hanya sewaktu dia. Untuk selamanya dia itu berbuat semacam itu. Semacam itu sih maksud apa? Berbuat karena dasarnya Allah itu orang temporer. Tidak terbatas waktu, tempat sampai akhir hayat. Niki dipahami nih sih. Duduk muni berat itu. Aja muni berat sebab kula ngomong niki nglakoni. Monggo anggere wis akwal jadi nemone wong adat belajar kepengin tepat ngomong rong sangdung ni wong yang betul niku late kula rayen kepengin tepat waktu adat asal adat karena tangga ngomong rong sangdung semuanya yo tiganya mi dumane adat tepat waktu angger saiki kan jam 5 jam pira nah ini nak juga selalu lawongnya bergawe ada proyek Jambira anggar dunia lah kayak istilah proyek mau ini lubar asarnya wong gemien jam anggar saiki jam 3:30 kan saiki Jambira asarnya wong mien sebab orang nganggo jadwal nganggo pega bilang dengan oh iya berarti wis waktu barang ada yang luwih cepet sing sesuai waktu malah digoyo berangkat jodoh niku sing koyo niku bisa terjadi dan sebab apa faktornya mulane angger wong sing sadar niku nyambut gawe sadono ya wong asal nang lereno yang urung jame kaya yang bisa sembahyang ini kon harus nak kaya wong Mekah. Kerja satu hari ini sampai jam 9 malam ke wong Mekah. Nah ini sampai jam berapa? 4. Jadi 8 jam di sini. Jadi jam sama berhubung jam sama pemimpin balik. Niku wong Mekah. Ya. Jadi wong Mekah tapi kan ada leren. Nang pimpin nang sumber ya kayak ini. Tabung nang dalan leren madeg banyak untuk kegiatan sembahyang nang kae. Kowe supir Mekah teputun buta wong Indonesia nang kanyong dengan. Kalau nang tewero ana supir nang naik dalan. Kita wis pas nang tempat leren, bisa arti sing jida mari Mekah niku wis. Lha kok begitu waktu pas lha supir-supir pada mana. Lah niku supir Mekah kaya gitu. Barang peletakan itu jubile wong balap pulang. Sampai pun pintu salah wae tau betul dia bang. Wong balap. Niku sing koyo niku wae sebab wis dadi warga Amerika tapi aslinya kelahiran iki. Niku setunggaling tiang Indonesia tapi disiplin ibadah wis kaya niku. Nah, sehingga tak pernah terjadi berkenaan maksud keluarga Amerika berarti wis wilayah apa iqomah KTP wis KTP Amerika koyo niku. Nah niku antara dadi bita'lim bal bitauqi wal hal runtu teurute sakwise wis ana wau at-taladudu wal khala'ah niku kok dadi akwal tingkah laku perbuatan kebiasaan. Kok kaya niku jadi orang temporer khusuk koyo suwe lagi-lagi but barang wis duwite akeh kuku nyok dudu wong liya yen wis kaya niku durung akwal durung klasifikasi niku. Nah yen wis kaya niku wa dapat tulis sifat watak yang tadinya mencintai selain Allah bobotnya luwih abot engko pindah bobotnya luwih adep maring Allah ketimbang maring engko kaya niku. Lho kan kayaknya bisa aja ngomong kayak dikir yang benar
Bisa. Wonten niku. Sebabnya apa? Perpindahan semacam itu ketika oleh zikir gurune bener, sawise bener dilakoni bener sitoke, toli dawam ikhlas bisa niku. Niku sing lakoni Kanjeng Nabi sebab langsung Allah tibakna mari para sahabat. Sahabat tibakna sawise Kanjeng Nabi boten enten, mari para tabi'in terus nganti tekan saiki. Oyo niku sebab dudu nabi kabeh sing nabi kan Kanjeng Nabi tok. Langsung oleh koyo niku Allah sing bimbing. Lah mengko yen wis koyo niku wae dipun sebat bitaklim bitauqi wal ali wa tarsiman fa inna jami'al badan satemene sakabehane fisik awak iku harokatihim wa sakanatihim wa dhahirihim wa batinihim mubasatun. Sebab gerak wong kiye oleh ketularan mau bahasa kecepretan sing Kanjeng Nabi. Kula oleh boten nyambung mulane kula. Gimana? Lah, mulane niku wae untung wong-wong sing wong awam kaya kita ngalap talkin belajar thariqah niku wae faktore litabaro. Ngalap barokah. Ana siji wong sing ngalap solo. Spesifik dia itu jalur yang ditempuh untuk mencapai klasifikasi makom yakini. Nah makom nanti masuk ke hubungan terus sampai ke makom akid lagi wong lisun. Sampai tembus ke sana wilayah roh. Tapi kalau kita bukan yang dikejar itu akeh-akeh. Sebab apa? Memerlukan proses. Nah, sehingga sekabehane apapun sing kula panjenengan lakoni termasuk Imam Ghazali. Itu untuk lisuluk sehingga silsilah nang tarekat boten enten cerdas akal tapi bener keluberan. Nah, tadi nang tarekat dudu mursyid Imam Ghazali. Sebab silsilah nang kita boten enten. Dadi langsung panjang saya mendhuwur Syekh Samsudin nganti tekan sahabat Ali. Menging sore iki koyo niku. Dadi nek kula pikir Imam Ghazali niki secara pengetahuan akal ya seperti kita tak pikir. Sebab turunan siapa-siapa mau bedane alamat mulanya bisa memberikan garis pendapat yang beliau lakukan. Nah, jadi nek wow kula panjenengan raosaken dengan mata hati, telinga hati. Oh iya. Mulanya sebatas wow menjadikan menurut Imam Ghazali fa inna jami'a harokatihim wa sakanatihim yaiku saking oleh gerake ya lan menenge saking dohir lan roe batine fisike apa bae sing ana wong mau mubasatun. Nah niku min nurin miskatin nubuwat cahaya nih sebab koyo niku saka kenabian maksudnya Kanjeng Nabi. Sebab apa? Ana hubungan irtibat namine. Sebab ikatan niku dari oleh guru mari murid. Wa inna dzalik sebab sing koyo niku Imam Ghazali ngendikane wa jaratit taksira milih rahasiane Nabi mari wong mau sapa min syaikhil hayy maksudnya sapa syekh awit minal arwahil masyayikhi roh-roh guru-guru ya ila syaikhil hayy ila hadratin nabi sing guru seure nganti tekan niku ngoten mulane ora kula sing boten nyambung atine apa rahasiane sehingga nurun sewu ketika saya mengikuti pendidikan ini kali pengersapan niku sing njatake niku akeh jure. Kulo bingung oke jure sing njat nyong beli dadi wakil talqin. Kulo kepikir niku. Kulo sing boten trima utek niku tangisan jerone. Bisane ya kayak jure sing samana pintere alim toli ahli hikmah malah ora dadi wakil talqin. Lah nyong kulo tak pikir-pikir nih. Kulane boten bangga malah susah nganti Allah Akbar kira-kira pripun ngoten niku nonton malang arep-arep wong di aturi mriku teng pemirsa barang tekam mriku mawon kaya Allah Akbar niku
Jebule niku kepahaman ngoten kula nganti duwe kesimpulan. Sudah tidak ada orang lain menurut saya, rohani saya. Sekecil apapun perjalanan kula dingerteni. Kula dhewe ngerti kaya niku akhire. Iya. Dadi ora pernah guyonan. Tapi mboten nanti gawe wirang apa. Telaten. Oten niku. Sing koyo niku saya bisa mengambil kesimpulan. Nah, jebule memang rumit. Lah niki nggo sapa ilmu niki nggo wong sing padha talqin. Mulane rasa model-model. Apa maning mengadukan permohonan minta jadi wakil talqin wong nyong wae. Siji loro nang apa yang kula ngerteni ora kaya mursyid lain. Mursyid lain proses peningkatan itu ada makomat yang torekote wis jalan mbok khofif bae dites men munggah kudune kiye sekian ribu sampai 7 yang apa boten koyo niku. Nanti ketika orang sudah semacam itu sekaligus langsung 7 lagi talqin bisa niku apa niku hebatnya niku. Jadi boleh proses sebab proses dari satu yang ke lain wujudnya mesti cita apa ngerti maring roe kenyau sejana ibadah urip gua apa lah kan ngerti kuncine ilahi wis bisa nglakoni ilahi mboten ilahi anta maksudi sejana lah aja meni loro duwite kita ya sembayang loro duwite wis mangke niku makna ilahi anta maksudnya napa sing kula dadi wong urip sejane namung panjenengan wong loro duwitnya pada akhirnya balik mari coba sampai turut-turut pun teman-teman ora sembayang pol boleh mari ndi balik kok innalillahi wa inna ilaihi nang ayat liya inna sholati wa nu wa mamati. Dari kegiatan kita apapun sekecil apapun pada akhirnya kembali ke Allah. Mulane diregas ilahi an maknane kaya kowe. Dadi koreksi. Ucapan ilahi maupun susah mubalek kudu bisa mudah. Kadang-kadang aku sing ora-ora lha iki nang awake kula kaya ngene. Wis ngerti diwaca ilahi anta maksudi, dikit malah prakteke ora anta maksudi. Lah niku pripun to le? Niki kritisi awake kula. Dadi nek mana ilahi anta maksudi nomor 1 kunyane niku. Terus sakwise niku digimana waridoa. Wis kena maring Allah, tapi wis ngalap ridho apa dulu. Dadi ana bele-bele ya Allah kula diparingi iki salah ora salah bener. Sing salah ku anggere mulai sedikit terus dene ngaje. Wis sing salah kuwe. Wis ana sing kaya blesi. Modal. Kapok sing dadak lenen. Golek dukun ana boleh ustaz. Niku wong talqin jane wis dikenal karo Allah. Yen wis kenal karo Allah, mulane ana wong maling majlis nang maling toreko. Ngurangi rezeki. Bis lho kok ning nyong atau ora ning nyong. Biasane buru mana terus akhire mari sewa to. Wis tak titeni kaya kowe. Mulane wong ana majlis nang maling toreko sebab nuduna Allah. Mbok nyong ora pahit, banyune ora ayo. Koyo niku sing ngomong nyong lakoni dadine ngomong. Tahun pengen barang wis paham jerone. Mulane rasa njaluk banyu payu, engko sampean dibeliti goleki dhewe. Sampe tukang adane apa? Sepo. Niku banyune bisa nggo haji. Tapi ora tau ndonga muga-muga dikire di ana wong kaya ora usah. Tetep ilahi an. Niku murid apa sepuh, niku ana tukang adzan karo tukang nyapo. Tapi ilahi temenan. Ya, lillah temenan. Ya niku panggon teng mriku ya diparingi damelaken griya, tapi waktu niku kula weruhe kaya cara saiki gripi, rapet. Wis, pager cincin cara wong Tegal. Satu saat
dia orang Jakarta ke sana silaturahmi. Lah barang silaturahmi piyambake niku wau dikani dari wong Jakarta butuh banyu sing ngenala kula niki mriki matosi panjenengan ini sinten bener sing diimpeni dening Allah kon ketemu karo wong. Rek sing ngomong kaya kapan cerita tujuane anak nyong sakit terus ning didiro dokter Jepang anak wis tak balik. Tapi boten hasil jebule kula ikhtiar ketemu nang impen bolak-balik sampean. Raine pas. Lho niku bukan di sana. Pengersa sepuh kira-kira anak beli anak pertama dan kayak ya. Anak beli niku barang saya niku perangkat gede budi kempringet bener udah nggak ada keliru saya hanya tukang ajar dan tukang nyapu apa yang namanya ini itu saya nggak ngerti itu biasa apa sepuh urusan itu memang kayak gue siapa sepuh buronan anak wong nomor belum lah ngerti nih kayak niku darane doon apa sepuh darane do barang wis digawang ono matur Pak ini ada tamu dari Jakarta maksudnya ini maksudnya mimpi ketemu saya minta air lah akhirnya saya tidak biasa malah pemerintah cara macanya gimana supaya nggak tahu obatnya gimana minta air lah saya nggak bisa apa sebut jawab udah terima apa adanya itu perintah dari Allah. Nggak bisa, sudah sebisanya. Aduh, mana sebisanya nggak sampai masanya apa? Sebisanya. Nyambung. Oh, kalau sebisa saya bisinya hanya la ilaha illallah. Betul. Pintu air, ambil air di kolam sana. Ambil, sudah berikan. Nurut taban, dok ini. Barang wis cukup perintah apa ning kolam cukup wong sing perintah apa berarti seizin gue keyakinan kaya gue nyong diperintah apa nyebut kolam ini sapisan nyong bisa la ilaha illallah wis ping telu benar tapi nang jero macane tapi sing jaba krungu kaya ngene lho Jakarta kaya krungu ya beli nganti liri ya. Wong macakan jahat ku jane. Lu gunungan ki wong. Apa balik spontan mari. Kaya wong melak. Wah, dah mikir ki wong hebat ya. Barang minggu dolan mana-mana matur sing isine syukuran wis tau nazar yo ngarep bisa mari yen kowe ketemu wong sing luwih tuan tak anggap kakak yen tuan men tak apa orang luwih tak wis pokoke tak sing nomor loro yen wong mau turu duwe bojo tak bojo kena nganti koyo bukan duwe bojo dadi awas nek Pak Murid kan beli enggak sih enggak akhirnya kowe lanang wadon durung dan wong sepuh lha niku akhirnya dijalan ajengna digawe nawa niki kula cerita pemirsa apa mulane niku dadi banyune Purwacakna leloko sing jabak krungu tekamono terus takon priben sing akhire talkin ki wong wah kita talkin barang krungu leloko diwacanake mar berarti leloko mati ya kok cetok lima melu talkin yo Jakarta lah niku akhire wong oleh pitulung lah niku enten wong sing kaya niku mulane zikir yang semacam itu dimaknai secara hakiki bukan sampulnya niki kula suruh dipahami kupingnya yang ngomong aja kuping kepala telinga hati kok bisa bedakan oh iya krungu kaya niku kok sing nangkep tuh telinga niki telinga hati menjadi ditangkep yakin sebab yang orang yakin masih ragu kepikir lah niki niku sebab kalimatul haq niku koyo niku manjing orang sebarang orang pengajian ya koyo niku sebabnya wow cara ilmu matematikane wong sing koyo niku innal anwa'a yastibatu abad sebab terus siji karo liyane niku enten komunikasi enten setrum dadi nek setrum koyo niku jare
wong ahli hakikat al-futura wong ahli eling mari Allah sinyale anak ya karo sing sinyale anak sing niku sapa klalen ora bakal nyambung roe wis kula buktekake yen panjenengan istilah wong tawajuh ana sing pun sebab robito. Nah menurut panjenenganipun Mbah Muslim niku sing dimaksud robito waktu tawajuh iku roe nyambung maring murside sing gurune nyambung bisa ngamati maring roe waktu dhewek ditalkin diwaca kitab ini menurut Mbah Muslim. Jadi waktu tawajuh roe niku menghadirkan ruh. Jadi agar sinyalnya niku nyambung tegar roe kaya niku sebab sambungannya anak. Beliau sebagai mursyid, saya sebagai murid. Eten yaski ba'du ba'du. Sebab al-fuduro mal fuduro. Akhirnya yang bobote sinyalin demene langkah orang bakal nyambung. Mentang ayang niku kula difahamaken barang wau dididik dening apa. Jadi kula niku mboten nate tiga nyamin tapi digeguyu sering. Ana sing ora cocok guyu seperti itu. Lah sampai nang dijak guyu wong seneng apa sampe ngene. Mulane aja. Coba sampai ilmu batin, sampai ning anake bayi, toli jengkel nak, sampai jengkel apa diseneng-seneng. Seneng-seneng apa ora? Tapi agar kaplak digeguyu apa di beda ya. Pendidikan rohani itu mengandung faktor ilmu. Lah samono uga nyong pangkate kayak bocah bayi menurut apa? Mulane diseneng. Kulanya iya. Nyong tahu sih kaya melanggar etika nang toreko sebab punya pikiran apa kowe. Kok wis banget temen. Tapi guyu-guyu bae. Boten nate. Niki apa? Nah, mulane nek koyo niku kula ngerti kenya masih tingkat anak-anak. Dadi esik ditunga. Dong bocah bagus ya ta. Kan kaya kowe. Tembangannya kaya niku. Ya esik dikoto. Tapi anggere bocah SMA dikaya kowe beli. Ya ora usah blak. Ya yang perlu di niku. Jadi cara segi rohaninya klasifikasinya masih kanak-kanak. Lah niki dibunga terus lah nyoba tahun sampai tak kita repot wis pirang tahun. Hitung tahun. Si bayi saiki wis puluhan tahun apa wis kaplak. Terus nyoba ngomong kaya kowe tapi aja terusan. Mulane tingkatan oleh belajar ngalap torehot kuwi rahasiane niku. Anak pletek terus jadi wong tua ya anak nang torehot. Nama nakib siapa sih kaya kowe? Syekh Ahmad bin cerdas itu kan. Cara wong ditalkin terus dadi rijal subuh berarti kaplak niku. Lah, yang sampean wis 20 tahun. Guru blayu-blayu sing teh ora ya. Sing dituntun wae crengkeng. Niki perlu bahasa Tegal kula ngomong. Sebab aku lagi Wafiuddin beritahu cerita kayak dia orang sempat. Ulah si Tegal yang ngomong begitu kayak dia Pak Wafiuddin ya anaknya biasa loh. Mana Jakarta itu belepor itu kayak kowe nang jero anapane ngerti. Sebab beliau itu hanya praktisi. Belajar toriko kepada kita tabligh hanya yang praktis. Itu orang anak waktu ada kayak dia. Nah kalau kita seperti ini maksudnya paham. Jelas ya? Nah, jadi nek koyo niku ibarate kalau panjenengan belajar toriko itu yang dipelajari ruhnya, ilmunya sudah ada kitabnya Mitamus Sudur. Sing ditugasakan wisana beliau menunjuk ini wakil takkan siapa saja itu. Niku wau nuntun kita. Niku gambarane ngoten. Monggo dadi klasifikasine wong sing kaya niku dadi janjine Kanjeng Nabi. Ki wong sing dadi penumpange gerbonge ingsun jarene Kanjeng Nabi. Toba bukja iki wong. Dadi wong dadi murid tarekat sing silsilah bener ketiapane Kanjeng Nabi penumpange. Lokone ndas-ndasane Kanjeng Nabi.
Wah, gerbong kowe mursyid. Jerone sing nunggang ya kita. Jadi kita rombongan Kanjeng Nabi sing nomor pira niku kok bisa ana merek lah daftar induknya Kanjeng saya punya sampai nomor pira kira-kira ibu ini nama nanti pada ya sing dadi murid di ya mati tekan dina kiamat muga-muga jablabun amin coba pangan ngenget tulisannya payah sing gendau ya apa harus dipangan ngenget nah itu paham beli kulo takon sing tulisannya gendau sama ikan sering takone kulo jawabannya sering takon kita namanya Jawahirul Ma'ani dawuh Kanjeng ngeten kana muridu wa muhabbibuhu radhiyallahu anhu humus su'ada fid dunya wal akhirah dawuh Kanjeng Syekh nang kitab Jawahirul Ma'ani wong sing dianggap murid ya kowe wong sing arep talqin murid mau demen namine wa kana muridu wa muhabbibuhu murid lan demen humus su'ada wong-wong akeh sing dadi murid oleh demen mari Kanjeng Syekh niku dijamin su'ada beja muribe iku wal akhirat iku dudu groman dudu takabur baca salah paham niku story kok belajar story kok ngomong takabur sebabnya apa sebabnya wong dadi murid diakoni beja sebabnya wong sing diajar murid niku kalimat tauhid. Wong kapan dasare enten tauhid Gusti Allah dawuh qad aflahal mu'minun. Nang ayat liha ya ayyuhalladzina amanu tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Bi dzikrillah niki sing nalkin guru mursyid sing mendure Kanjeng Syekh. Dadi Kanjeng Syekh mengambil kesimpulan wong sing nalkin sebab roe dia syai lan niki wa humus su'ada. Yo niku. Dadi mboten nawang sebab janjine Quran kaya niku. Lah Quran mari wong sing kaya niku nuduhaken kekuasaan ning Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nate pun sampe kali sahabat, "Lah panjenengan sedo sing pripun? Sing isi sinten? Anak." Lah niku dasare hadis tuba liman ro'ani wa amanabi. Wa tuba liman ro'ani wa amana. Wong sing deleng mari wong sing weruh karo wong sing weruh. Siapa sih perlu karo wong sing guru toreko lihat di guru toreko ora perlu karo wong sing oh ya niku sebab silsilah kata tapi mursyid mesti ada silsilah oh ya niku mulane termasuk hadis niku rohani sing kaya niku didanjeni Kanjeng Nabi tobat tutu metu jawab tobat wasyara wong bagja uripe niki ngendikane ngoten dasare Quran. Nah, didukung dari hadis secara spesifik ngoten liman ro'a man ro'a wong sing weruh mari wong sing weruh karo wong sing weruh mari ingsun. Lah, fa innahu yusiluka ilai sebab mau wong sing weruh karo wong sing weruh bisa nekakaken mari Kanjeng Nabi lan mari Allah. Ya kowe bisa nyambung yusiluka nyambung. Bisa nyambung sapa sira ilahi maring Kanjeng Nabi lan maring Allah. Kaya hadis. Lah niki kula barang diraosaken nganggo mata hati. Iya ya. Jadi baru saya meninggalkan amal yang mau ilmu hikmah boleh yang ini kita pikir gawe kita ini. Dan liyane kerana anu sapa gol tokoh utama. Orang karena ilahi anda maksud. Selamanya melakukan itu ingin keistimewaan. Kalau tidak mendapat kabul, ya cair macam apa-apa lah milik dia emen betul laris kan gitu. Si kepriman nggak kayak terus-terusan, tapi kan orang kerasa pakai itu. Apa salah yang dalam Quran ngendikan yang Allah salah makan ayat juliqo arabi ya nyok bersiakan ayat niki yang ketemu karo Allah kudune mau kalau bi fal yamal amalan sholihan wa la yusyrik bi ibadati rabb ya nyok ayo enten aja rekayasa
madak namun karena Allah tapi kalau liyane aja. Ngomongnya karena Allah tapi direka. Lan iki sehingga kok sing ngucap la ilaha illallah wa fi qalbihi kamin ilah niku kelompoke niku. Karena Allah tapi reka. Lah iku sing koyo niku wae kula panjenengan berhati-hati. Nah, mulane kita suwun di dalam penjelasan sing diaturake kitab apa nih untuk nuduhaken dalan sing dalan kala wau bisa nyelametkan boten jangka pendek sampai ketemu dengan Allah. Jalure jalane nganggo zikir wis dipahami, diamalkan caranya gimana untuk bisa hasil lan niku kudune ilmu. Yen pancen angel men memang cundel jaluk luberan berkah. Niku anane koyo niku dalan diajar. Lah niku lak sing disebut wadaba irsyadi syekhi wa amma fi dzikri rabbih. Nah, yen wis koyo niku zulmatul ya kenapa zulmatul ghaflati dikire sing temenan jalur utamane iku bidik topik. Sing wis ditalkin niku modale niku dudu wirid liya niki salah pahamane kalau kula nang wirid iki. Jadi yang istitalqin itu salah satu untuk membuka kasyaful batin. Kelawan keluberan berkait guru ning Kanjeng Nabi kowe kebuka. Niki pengalaman kula ngoten. Jadi boten sebab ini itu enggak. Tidak ada yang istimewa sama kita dengan panjenengan. Dikit, jadi ini anak sing cepet karo sing ora siji petunjuke guru sing kadang-kadang kalau beda. Niki sing kula amali dengan jalan malam aku. Sebab tahun 44 nganti 2000 berapa tahun. Wah, suwe prosesnya itu lama. 2 tahun kemudian dipercaya kena gitu. Jadi padahal selama itu kula niku ngrawusaken. Padahal saya berusaha. Tapi nyatanya memang itu tadi. Gara-gara kalau macam pensiun kan merasakan itu. Nah, nih saya kita mau pensiun mana dalam mundur. Kalau tahu kan dalam mundur mana nego rencana kalau ayo nego. Dan belum berbentuk masyarakat bersuara karuan. Nego sing koyo nego wow sebab mengko dadi sababe apa keluberan dasare hadis. Inna dalik sebab oleh wong sing kaya niku dikirim mau tuwa liman roha ni wa amanabi niku sebab apa sing kaya niku wae dadi sebab rasul maring mesti tekan Nabi. Sehingga dengan cara dielmoni diamalkan ilmu dengan benar muncul zulmatul ghaflati wal ma'asi syai'an fa syai'an. Kaya itu gue penyakit sinang jero hilang sebab dikirim. Kaya itu sebab Qurannya kaya itu Quran diturunkan gue syifaul mukminin obatnya wong mukmin. Obatnya wong mukmin gue apa penyakit hati itu sembuh dengan cara iman. Bagaimana untuk iman yang benar? Niku balik Quran qolati a'rab. Ya niku Quran niku sing aran iman berpengen Allah nang Quran qolati a'rab amana kullam tu'minu walakin qul aslamna aja ngomongane yang iman ngomongane yang Islam wala ma yaqul iman fi qulubi iman tenan ati primene aja mulane sahabat yang waktu kemudian ayat iki pada ngengel kula podo umat sadar iya tapi ngomongnya judulnya lama boten itu ngengel. Padahal Allah ngomongna lewat malaikat Jibril aja wis saya ingin dia nyari ya saya ingin jadi iman aku saya ingin baru diisi oleh Kanjeng Nabi ya niku pelaksanaan nalkin kan barang ayat niki betul sehingga Kanjeng Nabi nalkin para sahabat mau ngomong dewek apa-apa dewek ayo niku tapi jebule omongane ora diakoni Allah. Kaya niku maka diisi oleh Kanjeng Nabi. Lakinu mau takum sayyidi talqin. Niku sejarah kaya niku. Dadi boten ngawur. Setiap ayat itu ketika turun mesti ada sebab.
Mulane anak kita sebut asbabun nuzul. Sebab latar belakangnya ayat medhun niku dilakoni. Anak-anak mau nek wong Yahudi mlebu Islam disuguhi kanjeng Nabi otak ditimpahan. Kaya niku akhirnya kanjeng Nabi takon, "Piye den timpahan?" Kula riyen jamane Yahudi otak diharamkan. Oh iya, saiki nang Islam ora. Pangan. Mulane ayat niki medhun sebab peristiwa niku. Medhun ayate udkhulu fis silmi kafah. Orang berpuluh Islam sempurna aja separo-paro mangane Yahudi. Oh, niki ayat sebab turune niku waktu ana wong Islam asale Yahudi disuguhi kanjeng Nabi daging onta ora gelem. Ayat niki betul. Niku begitu juga menyangkut masalah akidah tauhid niku waktu beliau sudah hijrah. Ulah niku lengkap ulah Quran niku ilmu sing lengkapane wis. Sing ayat terakhir Gusti Allah ngaturaken dawuh al-yauma akmaltu niki wis lang tak teori apa sing bisa ngukuli Quran cukup. Wah, mulane tenan apa ya lan niku pinter entan. Milo wa usipun sebab ya haroatihim wa sakanatihim wa dhairihim wa fatihim mubasatun min nuri miskatin nubuwah. Dikilah kecepretan aja ngomong ini ya ente aja ya fulan aja. Ini untuk setiap orang yang sudah talqin itu wau psikolog terangkan sehingga mendapatkan wasilatul kasbil batin au ilhamul batin atau ilhamu ruhi alladhi yablughul insan. Ya kunci ini kudu gosi dan mawon asal wis talqin. Ya, mulanya aja ngomong ya ente ya kaya anak kiai aja ngomong kaya niku sebab berbahaya. Omongan niku cara klasifikasi wali tauhid istighfar ngeremehna menghina yen orang kok istighfar melawan. Oh, wis bahaya. Milo wau supaya dari sebab inna madzalika kasirati minal masyayikh. Dan ini kayak miki harokatihim gerake zahir lan batin keluberan kecepretan sebab wau singkaya niku taksira ya minal masyayikh saking pira-pira guru lan syekhul hayy lil muridi. Mari dulu sebab kecepretan wis contoh kalau sering ngomong singkaya niku dilakoni kanjeng Syekh niku tau urip napa mati. Wis kaya kowe tau bayi kepengin lanang metune wis nang jabah jebule wae ana wong ngomong bujur tuliku penjuput lempung ana yen kanjeng Syekh kowe dudu Gusti Allah dudu ros wali supaya tegas kula terangkan aulia bukan rasul bukan nabi niki proses ngendikane kanjeng Syekh ketika ada seorang Islam mujadalah karo wong Kristen. Kenyong dudu rasul, tapi pendereke kanjeng. Atau yang niku nggih. Nah, saiki kula terusaken niku. Ketika beliau memberikan pertolongan orang minta ya supaya dua anak lanang bisa kasih. Sebab sing kaya niku dudu tetep coba ini diurut-urut ora disunati tutup belek. Oh. Doa mari Allah. Ya, kula niki disuwuni Gusti dening murid kula sing maksude kepengin dilaran yo boleh metune wae. Lah oleh isyarat Gusti napa kula salah napa dosane napa? Lah pun medal angel jebule medal iya. Kowe wong sing njaluk tolong dudu sebab salah ono. Metune bayi dadi wadon pendere kaya niku wong jika sing tekan sepilan jalan tolong arah on kaya kowe. Oh gitu. Wis tomongi kebalik kowe wis aja bingung-bingung enten tambahan toh. Ya niku ceritane. Bungkus cara kula panjenengan dong diburiti rampet kanggo memori. Mulane riwayate wong saiki bedhone mori kan koyo niku. Barang
wis kepoyo duka jebule kowe dadi lanang. Wow, ora apa. Ribet iki alhamdulillah. Lah sing kaya niku Gusti Allah, walladzi yuhyi wa yumiit. Niku ya kaya fa innama ila arada syai'an yaqula lahu kun. Ya Gusti Allah duwe karep cukup kun. Jadi waktu buritan kowe nang jero Allah wadon lanang, kowe dadi lanang. Orang gak takut untuk operasi, primer yang boleh ikut. Orang kayak Gusti Allah, memang kanjeng saya itu Gusti Allah. Dan ini kayak apa sih yang bergawe Allah, pekerjaannya Allah. Walladzi yuhyi wa yumiit. Lan Allah iku zat kang uripna lan kang mateni. Oh yang itu. Fa idza qada amran nalika duwe kersa arep mutusaken amran wa inna ma yakunu kun fayakun. Jadi fa idza qada nalika duwe karep Gusti Allah kersa wa inna ma yakunu maka satemene apa-apa sing ketika Allah kun fayakun. Beda ya kun. Sebab Gusti Allah kan uripna karo mati tidak ada masalah. Kanjeng saya minta supaya hidup yang kerja Allah. Sesalah oh, niki sing dimiliki kanjeng saya boten nate dikatokaken kanjeng Nabi. Mulane nang opo Rasulullah begitu koyo bicara koyo betul. Ya, sebab orang ngaji ilmune. Dadi wa mubasatun min anwari nubuwah piro-piro nabi ke kecepretan mukjizate kanjeng Nabi Isa. Jadi Nabi siapa saja bisa memberikan, sebab itu bagian dari mubasatun min nuri nubuwat, miskati nubuwat. Lah Rasul niki wong sing ditugasi. Ilmu yang diterima siapapun awet Nabi Adam nanti tekan kanjeng Nabi itu urusan Allah. Nah ini, lah itu akan diberikan oleh Allah dan Allah memberikan kepada Rasul akan nuberi mari siapa wae yang Allah ngerasakan. Lah waktu esi balik wadon pe guru turun diwujudna lah. Nguci anawane para bayang pen bana jebule barang sana pe metu ngomong lho wis anak iki kan menaki apa-apa. Jebule anak itu mati kabeh. Padahal aja sopan kaya kowe. Ya apa wis mone lakon tole kudu syukur sebab wala ing kafartu in adabi. Dudu kanjeng sewatane Gusti Allah sing wis koyo ambil koyo ora. Mulane orang bersyukur apapun siapapun harus berterima kasih. Aja mone wis lakon iki ya kok pengen anak siji jebule WNP itu malah syukure langka. Allah bisa tadi. Dan ini ku perubahan sikap yang semacam itu pengaruhin Al-Quran mesti ana. Mulane niki ngomong to repot sekecil apapun resiko di dalam Quran itu dirasakan oleh. Jadi wala ing kafartum aja dianggap remeh. Ya, mulane kita ada istilah dalam sholat amalan kita sholat syukrun nikmat. Ya, nego sebab apa? Sekecil apapun harus kita bersyukur. Malah memprioritaskan itu bagi orang yang belajar zikir yang prioritas utama menurut kanjeng saya itu suka bersyukur. Nah, yang pun koyo niku insyaallah tambah Allah. Ya, wala ikafatum inada bil asyari tapi la insyakartum wow yang berpada syukur Allah nambah nikmate. Tapi yang perlu ingkar wis niku niku antara lain kula panjenengan sedaya ing dalem wujude kepengin dadi wong sing kepengin urip dituntun dening mursyid niku lah wau jalur oleh ngamati kiring wis ilmu ora kena kadiran ya orang kena kadiran umpama zaman kanjeng Nabi ana wong madina ilmune salah awi zaman kanjeng Nabi dadi boten saiki to lah apapun ngamal apapun madina warase ya aja. Sebab waras niku Allah nglakoni amal soleh Allah mulane yen ana wong nglakoni kebagusan pitulunge Allah aja ngakul warase aja ngakul pirang-pirang wong pinter pan nglakoni bagus susah amin. Oh ya niku jadi setiap berbuat baik itu harus mendapat
bisikan dari dalam sinyal. Alhamdulillah ya kayak pitulungnya Allah ya. Aja bangga karena ini itu aja. Ini kita repot kaya niku. Ya, mila mungkin kula panjenengan selalu artine nyampung manut Allah kelawan pengajian wasilai mari muslim kita sehingga dadosaken wujude kula panjenengan selamat urip lan kecapek. Amin. Taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.